Sampai kapan kau dan aku jalani asmara, menunggu pertemuan tiba. Coba pertahankan
wangi iki enek artine. Apa? Pangapunten nek liyane niki mboten mawon. Hatiku aja remuk abaikan. Tahunan kepikiran selalu terbayang-bayang. Meski disepelekan ku coba mengusahakan. Romos ini ku berjuang. Cintaku takkan pernah latah. Kowe tetap tak sanding. Rasaku tak berpaling. Aku tiada tanding. Ku pastikan happy ending. Aku pancen orang sempurna, gampang terluka. Tapi yen wis bab setia, aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Aku pancen orang sempurna, gampang terluka. Tapi yen wis bab setia, aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Aku pancen wong randuwe. Isin. Jare simbok aku sing ayu dhewe. Ijazahku SMP pengalaman ora duwe. Paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok. Terus. Kenal cowok irunge rada sempok. Setengah tua iki awak lagi bosok. Raleh duwe saka simbok. Pengen nyambel renek lombok. Apa? Kamu cakep bikin aku penasaran. Oh ya, kayak artis yang turun dari sedan. Makasih. Aku pusing karena selalu mikirin. Makasih. Ku bawakan dukun dari Magetan. Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren satu litek. Menek power sak nyeploke. Enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi. Digebukin setengah mati. Disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan
Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ono kaya ra ono ngendi kasih sayangi sing kaya cahyane bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewean ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa panane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat dalungane mergo ra disangka wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe Ikan, halo ketemu Sakina apal toh. kapan Lah mau sakne kuwi kapan? kapan Dipikir sih, igune wong tua abot. oh iya apa meneh lagu iki Ayo, kaya lagu iki lho. kaya kisahku Alah alah, meneh kabeh kisahku kabeh. Sabar ya, Nak. yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewean
Satya kaya Arjuna ra kakean crita susah seneng adepono geran aku lanang golek apa padang dalan ora terus takutang dadi lanang
Pasar Kliwon. Diwas wis tenanan jebule kalah weton. Cinta itu hanya sebatas produk isi kantongmu saja.